Cindy, silakan berdiri nih saya. Osei. Siang le. Wilujeng siang Dek Cindy. Nggih, Wah, saged jan. sowan ndereke kalian campur sari Nugroho Laras. Iya, Nggih. iya. Rek rada Iki. piye ngono ngopo lho? Aku yo nyawang ki yo aneh. Lho, kok iso aneh? Iki sinden kerawitan yo ora. Sinden campur sari kok yo semi-semi. Anu Kang Mas sing dijenenge sinden pagebluk ki ngene iki lho. Oh. Kok rumangsa aku wong ayune kok ngene kok dijenenge aneh iki lho, iki sing nyawang piye? Padha sinden Grand Mall kuwi ya. Piye? Cindy, Dalem Kang Mas. sing angka 1 sowan Bapak Nggih. Supardi. Paring pandonga katur para tamu sampe lenggah uluk Nggih. salam baku. Oh, ngaten, Jonggo kanggo nggih. Mas manten aja lali ya. Nggih, sakderengipun dalem wontenaken wilujeng siang kunjuk dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Ya. Wilujeng pepanggihan dalem Dek Cindy Sucipta Kang Mas. Dalasan sak rencang. Ngaturaken selamat menempuh hidup baru Ya. kagem Mbak kalian Mas manten berdua. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan mugi-mugi enggal cepet meteng. Amin, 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 amin. Wis iki anggere bangsa musim kaya ngene iki Piye? musim pengembang biakan, dadi hawane soalnya adem. Cindy, sini atas Cindy. Iya. Sini bawah Sucipta. Mboten ngaten. Lah piye? Cindy Sucipta kuwi ana tegese Kang Mas. Tegese Cindy kuwi wis ngarani yen wanita sing ayu kaya widodari ing awan iki. wah. Makanya penampilannya beda dhewe karo mbak-mbak. Cindy kok. Iya. Sucipta. Sucipta. Sucipta kuwi wis ngarani yen susune lancip mergo ditata. Oh, dadi ki Kok mbok tuthuk lho Kang Mas. jebulane ki jebulane cor-coran. Cor-coran piye wong sing ganjelke yo jenengan ngono kok. Bawa deh ya. Bawa. Ya, coba. Nggih, nyuwun pelok biasa kemawon. Pelok biasa 6. 6 apang apa 6 ireng? Ireng ae. Ireng lak kaya kowe kuwi lho. Ya, kayak Bawa sing apa? rada cekak wae Kang Mas. Ya. Wah, suarane Urung elok sida tenan. wah MC bagus-bagus kok Suloyo lho Mas. Suarane apik tenan. Urung sida. Kang Jelas. Elok no wong arep rene mau tak jamoni kok Mas. Suntik. Ora sontek. Jamune Tak apa? jamoni peli kita. Weh, pel kita kok beli kita. Lah wong desa ya Pel kita. wong desa ki ya biasa wong ora ngerti basa gaul kok. Beli kita. Ara ranjenmu lati Nanoneneng. melaloka Yo kayak keling kenes. tang Kan ketok medoki tenan. wedok kok ning anu kok Kang Mas Piye? aku asline sowan rene iki mau aku rada gelo rada roro ati lho Mas Lire gelo nggo napa? lah aku lagi teko nang nggon parkiran mau ki midun kok nggon mobil ngono kuwi ditutke cah cilik-cilik Cah Kang Mas cilik-cilik. tak kira ki arep gawake tas apa arep nglori Mbak Cindy apa piye ngono jeblone mah kurdo muni-muni lho bancine teko Hah? aku ya keloro-loro lho Kok ngerti Mas. nek kowe banci apa urung dandan? Lah aku jane wis dandan terus tambah loro ati meneh karo sing ngamong tamu Kang Piye? Mas. Aku lak mlaku telemek-telemek teko karo nyalami terus ngomong, "Lho, kuwi penyanyi apa nggo inggi?" ngono. Ora Ayo. wong ayune koyo ngene kok nggo inggi lho. Ya sing maklum wong jeneng. Lah iya. Rina wangi. Arena Kaya gini kok. Banci. ambang dadi Oper suara lenang. Oper
swara lanang. Sucipta. Iya, Suciptane. Cara ngono aku ana Sucipta kok begagah, Mas. Iya, nek wedok mingkup. Yen ora begagah ki ana sing saperangan ganjel kok, Mas. Anu, iya bener ngabar ya. Urus itu. Ya begagah. Pripun Kang Mas? Dan penyanyian 150 karo belah ki ngene iki lho Kang Mas. Tenan kok nyenengke tenan. Ketoke cupet ning wis ngablah-ablah. Wes. Ajan. Nek ngene iki wis tanpa mengandung HAM. Piye? Geng dingene barang wis orang melanggar HAM. Coba sing loro kuwi kenan wis. Kang Mas tak ngene iki. Jebulane Mas kuwi lenggananku ning timbanganku. Masa? Makanya wis semangat. Jadi kekurangan selawe dhewe tagen ngono. Turan selawe piye Mas utang 5.000 kalau ninggal sarung kewer-kewer lho Mas. Rumah aku nek wah Mas iki jan. Aku nggumun lho Mas. Lah iya, apa arep engko ya Mas ya? Bapuntane pantes digo dununging wong swara lanang mekekeh meneh Mas mekekeh neh enek ora mungkin ganjel sak plaster kok Mas pada apa iki standarate pire ilang kewer-kewer kok dununge wong swara wedok mingkup wedok iki manis Nek kaya ngene iki jam wis tenan ngrusaki mantenan nggo nafsu kang anggere mingkup. Biasa to Kang Mas yen sing dijenenge penyanyi larang ki yo ngene iki, mulane aja bahan-bahan lho Kang Mas. Iya. Larang ki tegese ora larang babayaran lho Kang Mas. Larange nggon. Yen sindan larang ki tegese larangan agama. Oh, dadi nek sindan banci larangan agama. Lah iya. Ya. Engkang mawe buyong bro dikon kok malah tak kaya kaset jundet ae urung tak kira ki mau mbok kon swara kakung ngono mingkup lah ngono mulo kok nglokor lah anu iki Mas oh berarti angine ngeses nang isor berarti ya tak nggo mingkup mau mak pletuk ngono ya cetok atur panglipur Kang Mas ya nanano biyen aku rak wis kandha jane bebrayan kebaeng panggoda kebesan wanci panglong tanpa ber pateng dedetang arasa jangono aja ngono siramu salen saka yen tresno saiki tak inang karo ilo wong bagus aja jangono kaya wongke lanang tetong delak-delak wakasaning urung janjine aja ngece Kang Mas Dun wong mbok
dongane nyambut gawe kok anake do kemruyuk melu ya Mas. Ah, nek njaluk mimi ya mimi ana sik to, Nok. Kok njaluk mik iki apa isine watu kok. Tak kira ini. Neng ya alhamdulillah lho Kang Mas. Ngene iki sing dijenengke susu steril iki ngene iki. Oh, steril maksudnya. Steril, Oh, kok steril. Lah susune iso dikumbah kok. Di PP barang ya depen godol kirik. Wah, yen di PM iki sembrono lho Kang Mas. Lah di PM kok tumone karo corun do metu kabeh. Oh, cara bejaji. Tutuke iki terus langgam perdana, Nduk. Nggih. Tak sowan neresti ramu. Ya, lo. Aja ngono dik, aja ngono. Tulus pranggane jiwaku. Sesarengan campur sari Nugroho Laras. Sedang goyong audio sound system Nugroho Laras. Datang kantor kirim production video syuting Wahana Colomadu Karanganyar Tentram. Ngetan bali kulon apa sediane kelakon Jokono, aja ngono. Inang karo ngilu. Campur sari larase ya Mas. Tenan sing nabuh marga iki sarjana-sarjana kerawitan. Sarjana kabeh tur dasare jek enom kabeh Jek enom Mas. kabeh bujangan. Bujangan kabeh. Wong eneng peraturan anyar Kang Mas. Apa? Ya gone tuwa sithik dipateni. Oh, kecek. Heeh. Oh, Ning ya ketinggalan kene zaman. ya kene iki enom kabeh. Enom kabeh. Tuwa dhewe gur MC-ne. MC-ne. Masa MC-ne enom? Tuwa dhewe kok. Gantenge kok ngene enom. Digecek sik dhewe lho. Digecek sik dhewe. Rumah sakit. Lahijan. Ki sowan bapak-bapak sampe lega. Nggih, ngaturaken wilujeng. Ngesakaken apa dadi penyanyi sing grapyak, sing semanak. Lho sing entengan. Badhe ngersake napa Bapak? Napa ngersake penyanyi? Kok penyanyi kaya ora dienggo apa? Aku ya tak tawak-tawake wong aku jek perawan kok Kang Mas. Apa iki lengganamu iki ya? Nggih, wilujeng siang Bapak. Pak, pripun? Oh, nyanyi. Oh, biasanya nyanyi Kang Mas. Mangke badhe nyumbang lagu nggih, Pak? Mboten. Mboten kok, Mas. Anu ketoke nyawang aku ki gila. Ora, sinden iki umpama suarane umpama rasa buah niku buah apa Mas iki? Sinden siji iki, ndang. Kok buah ki? Umpama rasa buah. Heeh. Ya ketir. Buah ketir. Buah ketir
ketir ki kok ya. Hah? Mbak ketir ki bu apa toh? Oh, tunggale pace kuwi. Ya Allah, kayak rupaku sing kudanten kat subuh kok ya kaya pace lho, Mas Jan. Sing kudantane kat subuh ya Mas, aku teko rene mau ki jebulane korsine ki urung ditata. Oh, presiden tertib. Lah iya ngerti ya aku meneng omah ya golek biuk-biuk sik to ya. Jan. Campur Sari Nugroho Laras ki pimpinane sapa Kang Mas? Pimpinane Raden Mas Fajar. Mas Fajar. Nah, piyayine jek enom ki mau. Jek enom bagus. Ya dilanjut. Nggih, dipun terasaken. Iki ning pamundutan Bapak Among Rawuh. Ya. Monggo. Tak suwun marang sliramu. Lali. Ya. Jos. Seragen timbangan katresnanku sisan dan genep. Cindy, tangan di atas, kaki di atas. Kok kaki lo? Tung kentak kentung, tung kentak kentung, tung kentak kentung. Jos. Sing ngendangi sentimen tenan lho Kang Mas. Ledek kok direoke kaya ora dek jadilan. Mangsa aku nek kaya ledek kethek tok dolanan lho. Kene iki yo kesel rekoso kok malah dek nggo dolanan iki lho. Kethek kudune buntute nek mburi. Lah aku Kethek kok buntute ning ngarep. kok ngono ning yo ora apa-apa Kang Mas senadyan dikendangi iki yo alhamdulillah. Mau taliku sak kencengi Kang Mas. Dadi ra mungkin arep gogrok arep milese kok Dewi ra mungkin. Oke, yo dilanjut. Iya. Nananung ya. Aku Yo. Kembali ke habitatnya. Iya. Ya, terima kasih.